Bismillahirrahmanirrahim. Oh, namun kau teman-teman nyidrani sopo imam ing kaum. Sahabat Abu Hurairah cerita nyeritake saking napa ingkang dipun dawuhake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dawuh Kanjeng Nabi artine ngeten. Wong Islam iku ora halal ningali njero omahe wong Islam liya kejaba yen ana izin. Lane nek cara wong Jawa kula nuwun nek rodok santri assalamualaikum nggih apa nek ora santri ora assalamualaikum hakikine padha mawon nggih soalé wong salam niku wong kula nuwun niku nyuwun izin dede nek daerah kono ana sing jenenge sampu rasul mus macam-macam nggih. Jadi bahasa-bahasa niku bahasa-bahasa niku tetap merupakan doa. Ada. Mulane nek cara bahasa Indonesia selamat malam. Nek cara wong Jawa sugeng ndalu. Nggih. Nek wong Islam ora hitung rino ora hitung wengi sing penting assalamualaikum. Nggih. Ya tek wektu rino wektu bengi sing penting kula jenengan keadaan selamat niku dongane wong sing uluk salam. Mulane nalika ana wong mlebu omah kok tanpa izin, nggih, iku gak ento. Yen ningali terang gawe kerusakan. Lan sapa wong kang gawe kerusakan terang wong iku ngrusak kanggo kesanggupan dadi wong Islam. Nggih. Wong Islam ora halal salat sarana ngempet uyuh utawa taine sehingga awake dadi enteng. Nggih. Dadi nek kumpul boleh yo mising sing uyuh sik nggih. Kadang-kadang kula jenengan ngene. Kula niku kadang-kadang mbok nek jenengan kula gak ero. Nggih nek watis ngoten ngumpet nggih. Nguyuh nggih kula ngumpet. Krana atis. Nggih. Padahal yo gak entuk ngoten niku. Mulane kanggo ngerteni ngeten iki butuh awak dhewe akhirnya ngaji ben ngerti ngono to. Jadi sehingga awake dadi eneng. Wong Islam ora hal ngimami marang wong imami para muslim kejaba yen ana idine. Yen tumindak tanpa izin salate para makmum diterima lan salate wong iku ditulak. Imam ora kena doa khusus kanggo awake. Nggih. Lan kadang-kadang tapi ora kok kabeh wong sing ndonga nganggo mutakalim wahdah iku terus dadi dongane wong pribadi niku nggih mboten. Jadi contohnya nek subhanallah mahdini fiman hadait wa afini fiman afait kan ada. Nek wong sing pengalaman Allahumma hdina fiman hadait. Wa afina fiman afait. Ada. Mulane mengko nek wayah akhir donga kunut niku sedurunge wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam iku nggih uga kudu dimutakalim ma'al ghair. Iki kalimatnya wa umatini fiman hadait wa afini fiman afait wa tawallana fiman nawallait wa barik bima atai wa kini syarru ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqdu alai fa innahu la yatilu man walait wa la ya'isu man atai tabarakta wa falakal hamdu alama nastaghfiruka kudune nek dadi nastaghfiruka nggih hamzah diganti nun nastaghfiruka wa natubu
kadang-kadang genti orang denger nonton kiri jaluk dadi imam. Nggih. Nggih. Imam ora kena donga khusus kanggo awake. Wis ora kena pokoke yo ndonga yo. Soalnya kan ndongane kan bareng-bareng. Gitu tuh. Ndongane bareng-bareng. Nggih. Sehingga makmume nalika imam ndonga. Amin. Amin. Amin niku nek cara dateno istajib doa anamu jenengan sembadani donga kita Gusti kan ngoten. Kari-kari makmume ndongakno imame ndongane kanggo awake dhewe. Yen tumindak ngoten niku tenan imam iku khianat marang para makmum. Nyidra cidro ing janji. Wa Nabi saleh lan den critakake sang Nabi saleh Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu. Kala dawuh sapa Abu Hurairah. Kala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lau ya lamun rasulullah nasu para manusa ing barang finida ikat ing dalem adzan wa safilan barisan al awali kang awan lastaham monggo yekti padha undian sapa nasalehi ma ing atase nidak lan saf awal walau ya lamun ngerti sapa nas ma ing barang fitah jiri kang ing dalem isuk-isukan budal marang masjid lastabaku monggo yekti disian sapa nas ilahi marang tajir. Walau ya lamun ngerti sapa nas ma ing barang fi syuhudil antamati kang ing dalem nekani isya wa subuh lan subuh la atau huma monggo yekti padha nekani sapa nas huma ing atamah lan subuh walau hadwan senajan ngisot. Riwayat sang Abu Saleh sang Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu padane dawuh sing atine ngeten. Umpamane para muslimun iku weruh marang ganjarane Allah gandeng karo adzan lan saf awal mesti padha undian kena krana rebutan adzan lan manggon ana ing saf awal. Lene awak dhewe niku jane nggih ngerti ning etok-etok ora ngerti sehingga dikelah cara Mbah Suledi. Nggih, cara Imam Sumono niku dikelah. Kula nggih pol ngarep, Pak. Nek Jumatan nggih pinggir ambal. Dadi pol ngarep karo masjid maksudnya. Nggih. Nah, dan kan gak soyo-yoan sampeyan wis adan wis mocoki wong. Nggih, gadong mocoki. Mocono. Mocono ngoten. Lho gadong. Ora. Jos. Dari umpamane para muslim padha weruh ganjarane Allah gandeng karo isu-isuan budal Jumat, mesti padha balapan budal isuan. Ya kadang-kadang sing cedhak masjid niku ngenteni komando. Allahu akbar Allahu akbar asyhadu an la ilaha illallah. Klambinan terus dalan iki. Nggih. Sing cedhak masjid. Ya kaya ngene iki mang ngaji malam Minggu Idul Bari yo keri. Kan pacem krono cedak masjid krungu urung dimulai ya tenang jauh sukun ngenteno ngoceh separo sukun saiki jadi piro 1000 2000 seler yo piro mat 2000 ngoceh 1000 itu terusno padahal ngerti Mbak Tuari biasane nek jam sedurunge jam 8 niku wis istighosan sik ngobar istighosan jam 8 wis sithik ngaji ngene urung bunga-bunga urung tekan kene Idul Bari. Tapi ya apik cek tekan kene ndanian kok umpamane ora ana Idul Bari Kang Warno. Kula jenengane wong asing teng mriki. Kula jenengane wong asing teng mriki, soalnya sing ora wong asing Idul Bari karo Kang Warno. Bayangno sampean. Mulane jaman ya ora ana gunane sampean iki rene iki. Piye? Malam Minggu dileno ka dong. Sing kancane akeh. Ono kene ra ono kancane, nek pas Idul Bari keselen ya ora rene. Kang Warno bari kerupuk komongan ya ora rene. Jadi umpamane para muslimin padha weruh ganjarane Allah gandeng karo nekani jamaah isya lan subuh. Tentu padha nekani jamaah senajan ya saking pentinge jamaah isya karo subuh krana nggih teng ngene setunggal hadis menjelaske
termasuk salah siji bedane wong munafik karo ora munafik iku gelem nekani salat subuh berjamaah, salat isya berjamaah apa ora. Wong kok nglegutakno ora tau jamaah isya, ora tau jamaah subuh, wis terang wong munafik ngoten mawon. Ya sapa wae ngono iku ora kok kudu si A si B, nek si A ora si B ora mboten. Nggih. Waran cerita sapa Juwaibir ali dhahkak. Kala dawuh sapa dhahkak. Lamma ru'atul kalani ngimbi sapa Abdullah bin Yazid al-adzana ing adzan fil manaming dalam sarene Yazid. Fil manaming dalam turune Yazid wa alaman muruake. Wa alam fil manaming dalam turune Abdullah bin Yazid. Wa alamalan marai ing Abdullah bin Yazid Bilalan wa alamalan muruake sapa Abdullah ing adzan Bilalan ing Bilal fa amara mongko perintah sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bilalan ing Bilal ayas ada ing yen to munggah sapa Bilal asud ha ing sutah niku napa loteng nggih. Nek saniki gak usah munggah loteng, dhuwure ngluwahi loteng nggih. Sehingga adzan al-istiqomah iku tekan sirajul anam, adzan sirajul anam ya tekan al-istiqomah. Mulane ngerti jamaah niku ngerti. Wih, ndek Jumat niku kula nggih gitu nggih. Al-huda mbon komat. Kula gitu. Nah jebule kene durung tenang kene iku santai. Nggih. Berarti ini untungnya ana menara dhuwur dadi menjembatani wong sing keset kaya kula. Wa yu'adzina lan yen adzan sapa Bilal falamma iftataha mongko tekalane nyawiti sapa Bilal al adzana ing adzan sami'u mongko padha krungu sapa nas hedatan ing swara pating glodak bil Madinah ana ing Madinah. Faqala mongko dawuh sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atadaruna apa to ngerti sira kabeh maing apa hadhihi utawi iki swara al haddatu pating glodak. Qalu padha matur sapa sahabat Allahu ta Allah wa rasuluhu lan utusane Allah alamu iku langkung pirsa. Kala ngendika sapa Nabi sapa kanjeng Nabi inna rabbaka sira pengiran ira kabeh amara iku perintah sapa Rabbun sapa rabbukum biabu wabi samai ing malaik amara ku perintah sapa rabb ing malaikat biabu wabi samai kang padha njaga ana ing pira-pira lawang langit fafutihat mengko den buka apa abu bilal arsy tumeka aras li adzanil bilal krana arai adzane Bilal. Faqala mengko matur sapa Abu Bakar radhiyallahu an Abu Bakar radhiyallahu taala anhu hada ana tawi li Bilal, nono tau tapi punika ikut nyebut Bilal khosatun kelawan tertentu. Aulil muadzinina utawa kanggo wong sing adzan kabeh, amatan kelawan umum. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, dawuh Kanjeng Nabi balik lil muadzinina kedue wong kang ahli adzan kabeh, amatan kelawan umum. Wa inna arwahal muadzinina lan sedene boro-boro ruhe wong kang padha adzan maha arwahi syuhada'i iku bareng-bareng karo ruhe wong-wong kang mati syahid. Wa idza kana mengko kalane wis wujud yaumul kiamat apa dina kiamat nada mongko ngundang-undang sapa munadin mung kang ngundang-undang ainal muadzinun ainal muadzina iku ing utahe wong kang padha ahli adzan fayaqumuna mongko padha ngadeg sapa al muadzinun ala kusbani ing atas ala kusbanil miski ing atase tumpukane misik wal kafuri lan kapur harus kapur wangi. Saya Juwaibir cerita saking Dhahkak panjenengane dawuh nalika Abdullah bin Yazid weruh adzan ana ing turune ngimpi lan nuruake adzan marang sahabat Bilal nulin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam merintahake Bilal munggah ing sutuh lan adzan nek nika nek teng filme nggih munggah nek nggone teras masjid. Penek ngoten. Nggih. Mbiyen niku panci
gombal niku larang. Nilai gambarno sing adzan. Nggih. Sahabat Bilal digambarno nggih wireng nggih kanthi ngliku. Bareng Bilal miwiti adzan, para sahabat padha krungu swara pating glebak ana ing Madinah. Ya ada suara. Para sahabat pada ngrungu pating gledak ana ing Madinah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, apa sira kabeh weruh apa swara iki? Para sahabat pada matur, Allah wa Rasuluhu alam. Gusti Allah kali utusane kang langkung pirsa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhiri dawuh, pengenyaran ira iku perintah buka lawange langit. Nuli dibuka ing aras krana adzane Bilal. Nggih. Wong nek sakniki malah cepet munggahe krana menara itu dhuwur. Nggih. Niku akale awak dhewe kan ngoten niku. Nggih. Lah sing kacau niku napa? Duduran menara niku. Nggih. Jadi kok kalah banter. Wah, ora nduku tekan ngono. Kesentor Al-Huda. Al-Huda nggih ngoten kesentor al-istiqomah dhuwurna sisan. Akhire dhuwur-dhuwuran speaker. Nggih, api-apian mesin speaker. Gandong yang ngono. Lah sing bener piye? Sing bener sing gelem adzan, sing ra bener sing nalika ana adzan ijeh ngorok ngoten lho. Jadi gak salah-salahan. Ujungnya fastabikul khairat. Cepet-cepetan nang nggone kebagusan. Sing penting ora sentimen dosa. Nggih. Ya sing sentimen ora sing dhewe urip kula dengan garo. Nggih. Jadi nalika ana swara sing pating gledak nang ngene Madinah, para sahabat dipun takoni dening Kanjeng Nabi, kowe ro swara apa iku? Akhir para sahabat padha matur, Allah wa Rasulihi a'lam. Akhir Kanjeng Nabi dawuh, pengeyair iku perintah buka lawange langit ini dibuka ing aras krana adzane Bilal. Abu Bakar nuli matur, ingkang makaten punika khusus kangge Bilal punapa kangge sedaya kang Islam ingkang sami adzan dening Nabi. Kanjeng Nabi dawuh jawab kanggo kabeh wong Islam kang padha adzan. Sing ngerti ya rohe wong kang padha adzan hukum karo rohe wong kang padha mati syahid. Besok yang wis kiamat bakal ana pangundang-undang, pengumuman disuarakan kepada seluruh umat manusia yang saat ini tengah menghadapi yaumul kiamah nok ngene mahsyar. Bagi para muadzin dipersilakan untuk berdiri. Ngoten. Tapi mantep enak ngoten suarane ora kaya swara kula ngeten iki. Nggih. Jadi ana pengumuman sing ngundhake ana ing endi wong-wong kang padha adzan nuli muadzin iku padha ngadeg ana ing tumpukan musik lan kafu. Warwa Anas bin Malik radhiyallahu taala an Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala miswab al-Fatihah. Ngapunten ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wala ya salli wa sallim daiman abada la bika khairi khalqi kulli bi wal habibul ladzi turja syafaatu li kulli haulim minal awalim. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa fi Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalqi kulli wal habibul ladzi turja syafaatu li kulli hawlin minal awwali muqtahim ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana يا أرحم الراحمين وارج على